Kaketan keseriusan ya ora apik. Kemalesan ya ora apik, guaregen. Mirip blok wetan sih. Men ngerti kok. Ngelihen. Blok apa Ayo. Sama yo. Wis ngomong. Aku lagi cukup. Jujur Kyai, kula mboten sanggup dipasrahaken liyane kemawon. Ora. Lupit undur mangkila wala tandur mangkila. Katone ta wonge ora tau sembayang sapa ngerti ucapane apik. Tapi kula mboten saged napa-napa. Si Kyai bengi berngasak mripate kemantil-mantil mung katone awake kondok bener kon santri sing paling bontot. Santri sing jarang tak ulang ngaji. Kan ulang ngaji premen makan wedhus wal dino. Saya kuwe ayam pada ngendok. Bener apa den sing ningkring iki. Kula luwung ngepel mawon, ngarit kali makani wedhus, kali masak kula purun Kyai, kula mo. Kan ya. Kunyu jagoan. Mana? Jagoan jaga. Iki jagoan kowe dipinang arepe. Kowe jagoan pinang arepe nyong watak yo. Ngomong arepe kaya apa? Kowe bae nyong. Nuwun Kyai. Iya senteng kayak dijelasna Lupit. Imen dong. Jadi wong lanang aja gampang. Cewek kita makan ya di sini cuma meter. Imen sendang. Jadi wong lanang aja gampang ngetokna banyu larangan, Mas. Mancat-mancatan. Wah, Banyu larangan siapa? Wong lanang aja gampang ngetokna. Kono mata mikir meneh. Banyu larangane wong lanang. Kono mata mikir meneh sih. Kok nang kopi. Banyu maneh. Kowe nang kopi, kono mata mikir kerak. Banyu Banyu sing metu saka mata. Aja gampang netes tak banyu mata. Aja gampang wong lanang nangis. Apa maning wong lanang nangis ngarepe wong wadon. Wibawane ilang, rezekine kurang. Wong lanang kok cengeng, wong lanang model. Ringgo Isine sing mata mikir. Wong lanang oli nangis jam 2 bengi nang ngarepe Gusti Allah. Silakan. Aja sering-sering nangis. Menangsong. Terus Sing nomor loro, apa kue? wong lanang aja gampang ngetokna banyu mani. Banyu manis siapa? Ya sing metu sing kene piye. Ke sarung. Dudu sarung. Maksudnya dadi wong lanang aja gampang carcur terus dalan dudu sawahe paculi. Dudu bojone tinglingi wong lanang model. Wong wadonnya kayak kue, sing lanangnya lagi ngompreng angkutan Jakarta, sing wadonnya aja ngompreng ngomah. Kunyuk. Ring kena. Dengaren. Kakak. Dengaren kayong senteng cerdas ya. Cerdas berarti memangane tembelak. Lupit, Tolong Yai. kowe bener sing diomongna senteng. Wis pimen carane wong si Kyai oli dalan kon sebagai penyambung lidah atau jembatan. Insya Allah. Tapi yen enten napa-napane pripun? Perkara anak apa-apa kowe arane proses. Wis dilakoni dhisik ya kulo. Pancen bener santrine Kyai pinter-pinter, bahkan anak santrine si Kyai anake ustad. Tapi si Kyai kok atine sekaro kon wis titip ya pondok pesantren kiye. Tulung titip santri-santri mokan kon ngajine mu modale kulhu ya ora apa-apa. Kulhu siapa Kyai? Kyai kali ngaji kaya blandrang orang karo. Oh soalnya nggak ini terus. Kulhu, walaupun modalnya surat kulhu, kau surat kulhu. Kai si bonne kulhu Allahu ahad Allahu somad kali ikhlas ondarwan. Podo ayo dua tutup. Kali ikhlas. Ih, kiai kentir. Seorang nyamane kok papane ku masih untung gawe duit tinggal. Preman cempakan. Nanyang baru. Walaupun kon ilmune mung siji,
kae sing cerdas ilmune sewu sapa ngerti ilmumu siji bermanfaat nggo wong liya paham wis tak tinggal mangsa borong Purbawasesa pondok pesantren kene tak pasrahaken kelawan kon titip insyaallah kaki tak tinggal lubit sadela tak tinggal sadela Apa? Masalah wedhus urusannya. Apa? Ayam kayak si tenggandang ya urusannya. Perkara nyong ora duit, wedhusnya tak colong tak tol. Sing keproke sampean. Tapi nyong bingung, oh satu bingung. Sing penting atine sampean jejeg mantep mantep. Untuk pasan ayam leksara alif. Lempeng bae kan. Tetep sesuai dengan kiai. Siapa ngerti kiai? Atau kiai ngongkon santrine gon nyemplung jurang umpamane. Manjat tetreten temurune gludung rodal radil awake godres geti karena dikongkon karo si kiai. Siapa ngerti ning jerone jurang anak emas e. Ayo. Awake sampean rodal radil tapi dikongkon si kiai. Nemu emas. Ayo. Lah kasing wani nyemplung jurang tapi sampean ditekati karena dikongkon karo si kiai. Kini omrok jualnya selawe iki. Siapa ngerti sampean di pasar sedelan oleh kemuliaan inna akramakum indallahi atqakum. Quran we. Ya yang dibantu ya dong. Dan ngono kaya kuwe. Nyora penak karo santri-santri. Yang kok ngene bongkar bal bae. Ning TikTok kono. Ari bongkar bal rame ngono iki. Soale ono iki jackpotan. Ya, kan duduk-duduk lawan. Aduh, proposal kan jaluk sumbang. Si kapan anak nasional. Aripan. Assalamualaikum. Mas lagi bongkar bal. Kamu kan Kok manane dijawab. dina Jumat esuk Waalaikumsalam. Atire nyebut yo. Sinten? Kula. Kula sinten? Nuwun. Pinarak-pinakan. Jagong ini kan. Jagong ini kan. Jagong ini. Cek. Ya cocok kita kapone bangset. Apa? Cocoknya. Oke. Iya. Kata dia. Masak yo aja. Mantu gede pira? Goceng. Orang goceng nang. Ji, ada orang ngerti uripe ning Jakarta. Goceng pira yo 5.000. Salli wa salli. Ceban pira? 1.000. WhatsApp pira 50.000. Dia pada gembuyu kabeh sing mandek. Monggo pinara. Para prajurit, iki, mancing, iki, tahu. Wis dulu ya ceritanya. Yang wis tua ya. Wong ngaji iku gedhe ganjarane
salat sunah sewu rakaat niat ngaji iku kudu sing waspada sebab iblis setan senengane goda lamun sira Cuman mainin HP ini ya. karo ngantuk aja karo ngantuk ya kan Sa? iblis setan seneng dimantuk-mantuk ayo ngaji ayo ngaji Sholli wa sallim iman ala mada wa sallimna minal afali wal afal Sholli wa sallim iman ala mada wa sallimna minal afali wal afal Mustaqilun wa karima